Sopo dik rong banger ya duweku lambe tipis duweke sopo dik tipis ya duweku janggut nyatis weke sopo dik janggut nyatis ya duweku bangkeane duweke sopo dik wek sapa mestine ana sing duwe wek sapa mestine ana sing duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe piye wek sapa mestine ana sing duwe. Alhamdulillah luar biasa penontonnya Dik Cedek. Kumpul setahun jembleng serendeng Pancen bener ya ono yahene gila tribudaya jadi tingali wong sak meniki kene. Lah iya. Biasane nek wayah dagelan karek wong loro, wong telu. Ki nyatane sik padha mirsani. Mertandakno nek seneng budaya Jawa. Ngono. Ki mertandake warga Balongsari ki padha seneng kabudayan kawujudaning sandiwara ketoprak gilar tribudaya. Lah iya to. Ketoprak wah dipanggokke panggonan sing kepenak ya Mas. Sing kepenak piye to? Penontone rame. Penontonnya rame tenan. Lah iya ke kondol panggone kepenak kene ke manggon penak aku rekoso lho Dik. Adik kuwi iso rekoso. Lah piye manggonku ning awor kamar mandi ngono. Lah terus Rekan ledek gila tribudaya nguyuh kok ora gelem sitok-sitok nguyuh bareng-bareng. nah piye terus? Aku turu ora sida turu kok. Lah kok ora sida turu? Perkara ledeke iki lho. Gene ya. Nek sing jenenge cahaya gawedi. Gene ya cahaya. Nguyuh sak nguyuh wong wedok ora gelem ngempet blas. Lah gene ya. Mosok wong wedok nguyuh tak rungono wong kaya wong motong keramik. Piye? Iku lagi cahaya. Heeh. Pirara Apa? sinden iku malah. Sing sinden Cahaya apik kaya Mak Cies. Sinden tak rungono malah apik neh. piye Dik? Nguyuh gugup kok. Lawang ditomak dier rabene apik. Api. Tang. Bareng ngene nguyuhi seng menawa. Masa sinden nguyuhe kok banget. Iki kok ya. Ora dadi ngopo Mas? Kajate dalu punika warga Balongsari nimbali paguyuban sandiwara Ketodan Prak. Ya ana tegese lan karepe Mas. Masa ana tegese? Ketoprak. Sing tegese Kekompakan terlalu terjaga. contohnya ketoprak gila tribudaya ini selalu kompak. Iya. Nyatane warga kene seneng. Gopo Ya alon-alon nek mulai. Yang penting kowe esuk iya setrum. kekompakan selalu terjaga. Dijogo. Nyatane wayang kabeh yo kompak. Dijaluki lakon yo iso. Lakon Bengi iki lakon jalukan Sadibei. Sadibei Lakone Dayak. lakon Dayak iki jane aku ora seneng. Gene yo. Aku nyawang sing do joget ning ngisor iku mang wah sirahku ngasih ngelu. Gene. Mosok joget
Iya ya malah. Masa cah wedok-wedok joget ora umum. Tapi ki mang kentengen, Mas. Ate kentengen iki. Ketoprak tempuran Gilar Tribudaya dijaluki lakon Sadibehi kentengen. Lah, Sok neh kira-kira ki nek njaluk lakon sing angel sisan ya. lakon apa to? Kira-kira lakon sing rung dilakono ning alam donya. Apa? Rabine malaikat. Kayak iki kok malah sing ora-ora. Iku mau sing to. Iya. To. Dadi iya ya Allah, dadi tontonan bisa dadi tuntunan. Pancen bener. Tontonan karo tuntunan, kaya to sing apik ayo dienggo sing elek ditinggal. Heeh, mulane ki omong sak omong iku kudu sing apik. Warga kene ge nampa sing apik. Sing apik disimpen, sing elek ndang dibuang. Iya bos. Iki langsung tak endiang ndut kok. Sing terakhir Prak tegese praktis. Ketoprak dipanggokke balai desa ning gone pinggir dalan ya ketok pantes, ketok praktis. Iya to? ning pinggiran praktis. Nyatane mbok dhisik padha ngenteni dereng ngantuk yu. Dereng. Oh, iki kok ya Iki mertandakno nek sing jedo seneng kok ngarep. Iki mertandakno kowe ora ngerti to. apa Urunane akeh dhewe. kene ya. Iki kok ya. Anu Mas, dikai selawatan ibuke padha nganggo jilbab. Selawatan ya, Bro, bar iki nyanyi ya. Iso engko tak terpaksa kok. Isih yahene toprak kok dibari jam 4 kok. Kok ya. Sapa sing ngomong ketoprak berjam 4? Jam 4 sanggup ngenteni. Dosa kowe. Dosa kowe. Toprak lumrah jam 3 rampung, Mas. Ya jam 4 dosa kowe. Selawatan delok Nun. Piyai kene mayoritas padha nganggo jilbab. Selawatan aku nyanyi kowe siap. Kowe nyanyi, Kowe siap. rilo ya. Kene jaiponge ya. Anyar bro iki. Wah, iki kasete rung metu kok. Kira-kira kok nek kancil gak lucu takone udo, Bro. Lambemu. Salatullah salamullah. Siap. Toha Rasulillah. Siap. Salatullah salamullah. Siap. terus. Gak Bocah iki kok ya masalah dijak nyanyi kok malah ora mudeng. ana bendo lelekan ta ora, Bro? Maksude iku nek aku nyanyi kowe nyaut ngono lho. Lah omonganmu mang iki piye? Jare mbok kon siap. Aku nyanyi kan ndang nyaut lho. Saut. Aku nyanyi saut. Ora jelas jare kon siap saiki kon nyaut. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamu diangkring ya Nesu terus. Gak aku mau aku gedeng aku. Iku mang tak saut apa tak juotos kowe? Saut. Lah iya. Masalah maksude iku nyaute nganggo lambe, Mas. Dadi nyaute nggo lambe. Ora lambeku sing mbok saut. Dagelan om-oman goblok kowe. Nyaute nganggo Nggo lambe. aduh. Aku nyanyi saut nggo lambe. Aku dadi nyaut saut nggo lambe nyanyi. Saut nggo lambe. Goblok. Pitu 50 tok goblok kowe. Iki kok yo Salatullah salamullah ala toha jabang bayi Rasulillah jumperi wong salat. Ora nyanyi ra patheken. Kebo sapi sing digugu apane? Keloane. Lah nek menungso Omongane ah. iku mang nganggo lambe apa nganggo apa? Nggo lambe. Lah iya kok malah mbok uncal nganggo. Iya lah yo. Kok dagang kok dijak banyak lo angel men lah. Maksude lho Mas. Piye nek? Sahur manuk. Ngelene. Sahur manuk. Dene kek kentekan bensin piye nyeng menyeng. Kok tak sakoni? Keprok kok iso. Kaki lara tenan. Bagi sahur manuk. Ketoke dagelan bengi iki mbok aniaya kowe. Sahur manuk iso. Heeh, siap. Salatullah salamullah Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Geruk kok. Rasa nyanyi
Mbah aku pek mantu ngono lho Mbah gen gak dianiaya kancil. Maksudnya selawatane gentenan jek bro kandhane bro. Sholatowo salamullah ala toha rasulillah. Sing duit wong loro. Duit dong loro. Jak nyanyi Lambe apik. Kayak lambe bebek. Nesunan terus. lah timbang lambem kok taker pelontang Elek emen no sengane ngomong karo kanca. nyanyi Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya urung kabeh aku. Gumun aku iki kok ya Gumun pinter. manejehno. Selawatan wis saiki barikan. Kita toprak endi do liwat iki. Tak dongakno muga-muga warga kene tukang tambal ban rezekine akeh. Kowe iki ya Oh tak go mulih tenan malah kengko malah. selawatane wis apa iki le? Iya ya, gelem aku nek Iki ngono. wong loro kok mbeke sitok. Bur, selawatane wis saiki parikan. Arep magrib dilae mati. Ayo, Cek iki cah piye? parikan. Parikan. Ke pariam piye? Arep magrib dilae mati. Lah ya peteng ra sido magrib ae kok. Lho, piye cah iki le? Purwokanti o tibane ning o. Cek iki piye? Arep magrib dilae mati. Lah ya ra sido magrib. Kayak diingi lho, Dik. Nesu terus. Purwokanti, Dik. Bar kowe ganti aku. Iya, arep magrib dilae mati. Dilah mati sumetono. Wong urip bakale mati. Mula wong urip tumindak sing ngono. Arep magrib dilae mati. Dilah mati nyumet oncer. Wong urip bakale mati. Mula wong urip aja Asik. tumindak kotor. Arep magrib dilae mati. Dilah mati nyumet uplik. Wong urip bakale mati. Mula wong urip tumindak sing becik. Arep magrib dilae mati. Dilah mati nyumet bediang. Wong urip bakale mati. Mula wong urip aja tumindak. Arep magrib dilae mati. Dilah mati karepem ra karepem. Wong urip bakale mati. Ya karepe ra karepe. Arep magrib dilae mati. Mati karepem ora karepem. Wong urip bakale mati. Yogen ora yogen. Arep magrib dilae mati. Karepem ora karepem. Lu wong wis nyumet bediang ndang neopleki wong magrib kok disumeti bedi. Arep magrib dilae mati. Mati karepem ora ya karepem. Arep magrib dilae mati. Mati yo ben ora yo ben. Parian kok iki kaya. Parian kowe parian. Ke mangkel. Mangkel aku. Lah kenapa kok kowe mangkel? Iki parian men. Lah kenapa kok kowe mangkel? Mergo aku urung mangan sego pecel. Lah kenapa kok rong mangan sego pecel? Mergo bakule urung nyambel. Lah kenapa kok urung nyambel?
kenapa kok ulek-uleke tugel mergo ditabrak kol sinar lah kenapa ditabrak kol diesel kol diesel kepetel lah kenapa kok kol diesel kepetel mergo muatan tekel lah kenapa kok muatan tekel mangkel wong papucuk kok ngasek kompok buber terus lagi nih kowe karek tok kata kok jawab ora ngelu ya lu kene ya nanti jaluk ganti lho pitik lurik wis ngendhog pira kopi barang ngene yo lu tak uber iki pitik lurik wis ngendhog pira pitik lurik ngendhog ping 1 bojo purik baremu kapakno bojoku purik njaluk tipi pitik lurik wis ngendhog pira pitik lurik ngendhog loro bojomu purik baremu kapakno bojoku purik njaluk radio pitik lurik wis ngendhog pira pitik lurik ngendhog telu bojomu purik baremu kapakno bojoku purik tak antem watu pitik lurik wis ngendhog pira pitik lurik ngendhog 50 bojomu purik baremu kapakno bojoku purik bar tak sebat pitik lurik wis ngendhog pira pitik lurik ngendhog setugel bojomu purik baremu kapakno bojoku purik tak antem dugel pitik lurik wis ngendhog pira ndok karep ora kandhok karep bojomu purik baremu kapakno purik tak gantung pitik ngendhog 50 jembo pitik lurik pitik terus kowe wong pitik wis ngendhog 50 lho terus gambare kaya apa pitik lurik wis ngendhog pira pitik terus kowe sengamu karo kowe ra iso apa kowe ya iso iso tenan wani nglar kudu wani gula gak Dik pengamal pitik lurik ngendhog ping pira pitik lurik wis ra iso ngendhog lah dalah bojomu purik bar mbok kapakno apa kowe kuping ngembosok pitik lurik ngendhog ping pira pitik lurik wis ra iso ngendhog blok goblok telek dagil dhewe tak balik aku apa dagelan aja kliro nesu lho Mas lho kaya mangkel nek pitik lurik ora ngendhog lho pitik wis ra iso kancane ngendhog mikir mubeng muser sing ngakon sapa seneng sapa lah mula-mula aku ndek bater iki cengoh tok isine awak dhewe ndek kanca siji Mas sapa dagelane kan telu temon iki pirang-pirang dina ora ono kabar mosok to Dik ora ngono dagelan bayaran padha nganguk sirahe truk 750 kok glelang-gleleng pojokan lho alah mau dagelan yang kedua entek yo ngene iki kok masa iya mergawane teng dronyan bayar tok mulai bayaran aja dijaluk sik kita cah iki ra duwe doyan blas bocah ndak piye to cah kowe ora roh temon lah iya temon saiki ku kowe ra roh kondange wonge anjen kok apa temon biyen ketok ganteng welah ganteng ya Allah ana apa kabeh tukang tak dadi tukang tambal ban Pak polisi jeneng kene mon Pak polisi jeneng kene mon Pak polisi piye to karepe lho kok mos rek aku nyilah mentem kok tak balik nek moh-moh piye kok malah padha minggir kabeh
Kowe nyiramen rike kancil. Lah, goro-goro iki lho. Gawe kaco ya kuwi. Goro-goro. Bocah sembrono. Goro-goro kuwi lho. Kena apa? Goro-goro mentik kena apa? Ponak aku tiba. Ponakmu sing dine. Ponak aku kembar kuwi lho. Perkara mentik tiba. Lah ape balekno mentik malah nabrak truk. Trek. Truk. Tulisane piye? Teh. Lah ilak truk. Lho. Ngeyel kowe iki. Macane iki trek. Ki aja do guyon ah. Aja nangis, ora usah nangis kok. Dia. Lah ono wong sedhek mbok kelek iki lho. Lah kok ya ngono. Iki tenanan aku tenanan. Tulung aku tulung. Tak tulungi. Ngogah kok. Aja kelek. Jare kowe njaluk tulung. Ngomong. Apa kowe takum ning guri sisan? Kelek dagelan gandeng-gandeng ambune buadek kok. Masa iya? Rupane apik keleke iku lho. Nek ora piye? Mangsane keringetmu lho, keringetmu. Sapa? Layak raine yo kok Magicom kok. Kae aja ngono. Aku iki bingung aja gawe guyon. Bingungmu kena apa? Ponakmu kena apa? Perkara balekno mentik lho. Aduh ya. Aduh. Piye kowe iki piye? Terus mon aduh. Kok malah aduh. Mbok lari kok. Kira ponak aku sing kembar apa ora? Lho kok malah dendeni wong kowe. Lho kok malah dendeni wong sing sedih iki aku. Ponak aku tiba. Ponak aku tiba. Apane? Lampu kok ngedono. Kowe ngenyek ta piye ya jan iki? Lah malah tak wangi nangis. Ora usah aku dhewe ae. Kira nini karo nunuk apa ora? Ya roh ponakmu kembar. Goro-goro balekno mentik iki mang nabrak truk lho. Nini nunu iki nabrak truk. Iya. Lah dalah mon nasib Ora usah. Tenanan iki aku lho. Bingung piye aku. Terus Nini karo Nunu nabrak truk terus banjur piye, Mas? Oh, nek ninike jere slamet, Mas. Ninike Alhamdulillah slamet. ya lah sing parah. Nunu parah. nunuke suwek sakmene. Nunuke suwe samene. Nunu. Iya ndahne yo. Tapi nunuke ra apa-apa, ha? Nunu suwek. Nunuke sapa? Nunuke Nini. Sakmene. Sakmene lah. Nunuke Nini Suwek. suwe sapiro? Sakmene. Sakmene apa sakmene yo? Weh ndak apik iku, Dik. Apik gundulmu ngono wong loro kok. Iya. Kowe ra mangap-mangap ngono. Apa tembung mangap-mangap iki mangap-mangap apa? Lah jare mang suwek. Lah iya suwek. Suwek sapa? Nunu. Nunuke sapa? Nunuke Nini. Lah wong ana susah kok diguyu lho. Nunuke suwek ombu. Same tapi mang jere dijahit. Ra sida mangap. Gak sida nunuke buntu. Nunu wis buntu, Cel. Nunuke sapa? Nunuke Nini. Iki lho. Wis dijahit, wis ditulung iki mang ning puskesmas. Mangak ketok. Ketok. Aku denger ora ndelok, Cah. Piye maksudmu? Delok piye to? Lah nunuke sing suwek. Sing suwek tangane. Tangane sapa? Tangane Nunu suwek. Sing Sakmene yo. Tapi wis dijahit nunuk wis buntu kok. nunuke sapa? Tangane. Wis, cerita blarak-blarak. Lho kok mlarak-mlarak iki mang ora roh kahanane kowe. Apa? Sedih pokoke. Ora ndek gawean. Ngene Mas, kena jalukan saka dulur lanang.
Nangis terus ben. Ya keleke buadek. Jalukane terpaksa karo Sik, iki mang jere yo ono neh. apa? Jere sing duwe kalah opo mang? Kalah weton. Sing njaluk sapa? Mbah mlebu ning jero kono. Kalah weton ngono kae. Ngono. Mbah aku yo ora ero. Kok yo Tapi wong wis ilang. wis mulai. Lho nek ilang diganti liyane ora apa-apa. Lho urung kok. Lho sing njaluk iki ya. Sing njaluk iki. Lah iya, sing njaluk isih ning kene kok. Mangkane. Kalah weton jaturke. Nah iya. Kalah Wis ben. gak apa-apa, ora apa-apa. Ben. Kalah weton, Dek. Kalah weton. cocok. Oh nggih. Heeh. Wih, bisa. Dek, nang ape ra dikai dagelan iki kok dhewe wong wis mulai jare ngono. Jangkrik malah dadi kompor. Wong aku sing ngomong iki. Mangene, Dek. Aku ora usah gawe wong wis ora ning kene digawe jare ngono Dek iki dagelane Dek. Gak. Oh, mboten no. Jangkrik iki wong aku gak ngomong. Aja ngono aku wedi. Iya. Engko dikeki. Dikei apa? Kalah weton. Jaturke. Iya, lah kuwi lho Pak Deku lho. Mbok. Kaya kenal ae kok. Aku kok anggere wong tak kenalno saiki, Dik. Aku pengen duwe gawe, kabeh wong tak kenali. Iya, Sok ben aku Sunata. Aku dhewe. Ya anakku. Kok gak sing duwe anak bojoku. Ora ngono jare bojo mambe gua. Lambe Jarine melek. subur ngono. Rak kok mangsane. Sepurane anu dihapus tembung kuwi. Ayo diaturke. Kalah weton. Ngopo? Wedi. Dipasno ngono. Role. Sepiro, Dik? Loh, ayo. Nah, ayo langsung. Saudara spesial buat warga Balongsari. Iki aman iki dulur-dulur kabeh sing isih pinarak. Ya toh. Mung Markom Balongsari ingkang ngersake kala weton dipun aturke. Aku nemok SR Audio. ini sapa iki? Cik. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, hati wis nyaman rasido bebojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora maringke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Come on, yo. Ngopo awak dhewe mbiyen keboto Sana. yen akhire ati iki Ayo, Pak De. remo Kita goyang lagi yo. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gathok Loro kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti paringi kuat ati. Ada Cak Kacil, ada Cak Subur. Ada Cak Demon. Terima kasih. Gilar Tribudaya. Yo, sampai bawah Mas yo. Audio berbicara. Ya, hey. Mustika Satuanku telu, satuanmu wolu, cari wong tuamu diitung ra ketemu. Gane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing
yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo jare wong tuamu wetone ora katoyo ngopo awak dhewe mbiyen kepeno yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo jare wong tuamu wetone ora kathok lara kaya dipateni nanging ora mati duh Gusti pun maringi kuat ati duh Gusti pun maringi kuat ati iya Mas Temon lan Mas Subur yu niki diparingi campur sari melih napa gamelan yu jadi mangono jalukan iki sembrono nek omong kowe terpaksa oke isih nek kene wong iki Mas Mas dikek terpaksa Mas kowe aja sembrono nek omong tangan buadek kok sumpah Kurang ngalah. alah bah tangan kiwa sisan dilewekno wong aku mang lagi bar kok ngono layak rasane piye sambel osek mesti sambel osek piye kok terasi terpaksa ya Mas ayo sungguh terpaksa aduh dunya yang lop satu nuansa permintaan ayo nyanyi deh Oke buat semuanya terima kasih sedulur Balong Sari di satu persembahan juga satu lagu persembahan. sisa cinta sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan bulan kembali coba dengarkan aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan bulan bermurah hati Kembali bergoyang sedulur Balong Sari Mustika Production SS Audio juga spesial lagu Blackpink. Goyang santai bos.
dengarkan aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Kembali bergoyang tuh semuanya. Ada cak temon, Ada cak subur. asik, cak gandel. Ayo lo. Pokoknya bunyinya awak dhewe nyanyi. Los. Enak iki lho, Dik. Asik. Biar tributo yo. Ayo diaturi sepisan meneh. Nuwun sewu niki orjinan sedaya. Pak, niki digantos gamelan delok ya, Pak. He diseneni kok kono kowe. Iki niki orjen tok isine. Anu sisa-sisa cinta diganti akhir sebuah cerita piye, Dik? Sisa-sisa cintae. Alah sisone nyo. Lah aku ora iso. Padha ra isone. Lah terus piye? Heh? Sinden kok nyanyi ngono iki. Tok endi? Sinden isone ya Mas, iu iu. Eman. Ayo diganti mboten digantos, mboten usah digantos. Anu Pak D digantos joget. Lah lak ngono. Oke, 10 no 8 nggih. 8 ya. Tambah sak ora gak mentolo aku. Ayo di 10 8 Dik. Yo. Ngaturaken. Kelangan beksan Tayuban, pamuditan 10 8. Oh. Monggo Dik. Putra nata-nata
Sedaya dipun paringi seger waras. Amin. Cedhak rezekine. Amin. Gampang entuk nyambut gawe. Ado karo sekolah tengah omah. Muga-muga arep bisa nimbali. Amin amin ya rabbal alamin. Yuk. Ayo pertama tadi doyan wis dolan. Pertama ngene-ngene. Lho, rumangsamu nggone sapa? Lah iya, gonku je. Doyan. Gonku kuwi piye? Gonku oleh ketuku e. Tuku ngotek bangga. Ayo, saiki aku dadi Punggawa negara Turki. Kira Sadi kaya apa? Nah, Sadi mbiyen paribasan mangan sedina mangan rong dina ora. Gaweane golek rencek. Lambine ya wis suwe kuwi. Katoke wis suwe-suwe. Pancen ora kon nyandang kok. Saiki wis katon edapi pedi. Ya iya, Cung Sadi mendemi lho. Sadi sapa sing mendem? Sadi sapa? Sadi Bromo. Lah ora Sadi Bayi to. Sadi Bayi iki wonge apik. Nah, kulino ngaji terus. Ora tau mendem, ya ora tau ngene. Saiki Sadi Bayi ngene. Wis salat. Gak, Ngene yo salat. Gak. Bari ngene. Maune nggo gelas saiki nggo galon. Ora ngono, Sadi mbiyen iki apik. Saiki wis ra mendeman. Ora mendeman apa wis ora. Tapi wedokan. Padha ae. Senengane
kok golek. Wong iki wis dadi wong apik aja kaya ngono. Iki aku saiki dadi ajudan pribadi. Oh. Siti Rohana. Sopo? Ngerti Siti Rohana? Ora. Sopo? Bakul pecel ya. Lho, Siti Rohana kok bakul pecel. Iki Ngawur. Paklaman. Ngawur. Nek ora paklaman. Wis pengalaman. Siti Rohana Kamulane bakul pecel. Dudu wong pamor. Saiki bakul serabi. Saiki dah bakul serabi. Apa? Bakul pitik. Siti Rohana ki putri ning Turki. Oh kuwi to? Iya. Wah. Kowe dadi ajudane Siti. Siti Rohana mesti sandanganku apik. Wah, ya sandangan apik kaya Lah iya nek Wong sing ndi ra? alah, yo masalah yo roh to. Tibake padha wae ki yo ora ngerti. Ngene. Iki mau aku mentas dijauhi karo Siti Rohana, aku kon lumpuhke abdi-abdi ning Turki. Dawe piye? Lah nek dawuh iki perkarane iki kon lumpuhke dene mengko arep di mbok wenehi apa yo aku ora ngerti. Cocok. Hah? Cocok nek dikono duwe. Diwehi hadiah. Umpama kok kan Gelem. gelem kowe Yo gelem wong. Jane gelem. lah terus aku ora perlu ya wis sing perlu ayo padha numpuk Bener perlu. ngadep ana